Wilayah Yung Biru lur, kang sadurunge iki, sadurunge ana jembatan kuwi pernah didelok menune apa wae. Sego tumpang pecel mesti ana, soto daging ana, rawon, penyetan, telas, kantun, pecel tumpang, penyetan apa? Terong telur ngoten saged nggih. Nggih. Niku mawon. Aku mawon. Apa lalapan timun kalau karo kemangi, lah telure didadar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Iki aku neng Kelurahan Mrijan, Kecamatan Mojoroto, Kota Kediri lur. Nek cedhake jembatan Yung Biru. Jembatan kang sawetara iki unik untuk wilayah Kediri lur. Mergo jembatane diwehi lampu-lampu sing mekane ganti-ganti dadi iso warna koyok warna pelangi lur. Dulur-dulur iso mirsani dhewe. Dina iki dulur-dulur bakal takjak nang nggone kulineran wilayah Yung Biru lur. Kang sadurunge iki, sadurunge ana jembatan kuwi pernah sepi cukup suwi, tahun-tahun lur suwine. Dadi dulur-dulur, jembatan iki sejatine sadurunge ana biyen sekitar 8 tahun kepungkur lur, kuwi ana jembatan kang ngubungke wilayah Mrijan karo Yung Biru. Makane diarani jembatan Yung Biru. Jembatane cilik tapi manfaat banget tumrap masyarakat Mrijan utawa Yung Biru, malah masyarakat liyane saka wilayah Nganjuk, Grogol kuwi yen arep nang kutha Kediri, jembatan Yung Biru mau dadi salah siji jalur utama. Kimangsane aku arep nang nggone warung langgananku lho lah, sisih pinggir ki kulon dhewe nang lingkungan Masjid Yung Biru lur. Tapi tutup warung tahu lontong, terus kopine uga maknyus. Mula saka iku dulur-dulur bengi iki takjak nang nggone warung uga langgananku jaman biyen. Jaman jembatan Yung Biru mau isih ana. Dadi jembatan biyen niku sederhana banget lur. Gedene mung separo niku, terus peteng yen bengi. Terus yo biasa. Lah terus ambrol. Wis 8 tahun kepungkur ambrole lur. Didandani maneh karo tengah tahun kepungkur apa setahun yang lalu yo. Kuwi wis dadi lur kaya ngono kuwi mau. Lan iki kondisi wilayah Yung Biru saiki lur. Wonge sugih-sugih lur, mergo apa jenenge ana proyek pelebaran jalan lan uga jembatan iku dadi ganti rugine cukup gede. Termasuk warung Mega Putri sing arep awake dhewe mara lur. Dibangun apik kok ngene biyen sederhana banget lur. Oke, saiki mlebu warung didelok menune apa wae. Sego tumpang pecel mesti ana, soto daging ana, rawon, penyetan. Oke lur, ayo disepil. Bu, makme napa? Anu rawon. Oh telas, kantun, pecel tumpang, penyetan apa? Terong telur ngoten saged nggih. Nggih. Niku mawon. Aku mawon.
Yen masalah Yang ini kok pun penyetan telah buka jambine to, Bu? Sing penting ono sambeli. Oh anjing kok kula kita nggak so. Ya biasanya nang Kediri iki penyetan iku sambele sambel terasi, Napa, Bu? sambel tomat iku. Terus lawe iso ayam, lele, lan sak panunggalan iki lur timang aku njaluk telur. Terus ternyata ditambahi tahu rong iris. Nilainya yo sekitar 2000 tahunnya. Terus apa lalapan timun kalau karo kemangi lah telure didadar, telure ditekek dhuwure. Bismillahirrahmanirrahim. Nomor siji kan lek penyetan kuwi sambel lur. Yen sambel enak penyetane uga nikmat lah. Cuman yang telure aku gak ngerti tak kok mau ngerti didadar ngene akeh dibumboni lur dadi sambele wis sambele wis berbumbu ana rasane kuat ngono plus bumbu telur. Jane lek kanggoku apa jenenge telure mau di mata sapi wae blure uyah sithik. Ning secara keseluruhan tetap lumayan. Rasa sambeli nomor siji, terus uga teronge lur. Empuk. Yen sego tumpang pecele aku wis tau ngrasakne lur. Lah makane aku bengi iki nyoba penyetane. Rawone uga wis tau, makane aku mangan tekok rawon. Bengi-bengi kan mangan panas-panas ngono enak. Go. Lah, lur nilaine utawa regane sakmene iki dadi penyetan telur, tahu, terus sambel terong, ya terong. Lan lalapan iku mau regane 11.000 lur utawa 11.000.
Ki lur kaya ngono ki mau maemku bengi iki lur. Kowe dulur-dulur sing durung subscribe aja lali tekan tombol subscribe lan loncenge lan di-share utawa dibagi neng kanca-kanca lur. Sawetara tak akhiri samene dhisik. Wassalam.